jumpa lagi di konten Mbak. Tak golek iki nek apa nduk adik saka kaya ngono iki? Gatel. Sing gatel apa? Yo. Delok enek apane? Iki andeng-andeng ning kuping. Heeh. Nek dikandani rontok ngeyel kuwi pemirsa. Dibuka piak ngono iso apa ora? Kending bar tak cuci klosone. Iwangi. Rene, kene lho. Nanti. Hop. Nah, wes stop. Wes, nah. Oke. Kayak digowrono. Tak golek itu tak bubuk ning sebelah kamar sebelah. Wes nang kono. Diajak reboxing lagi. Belanjanane sing dik sore kae. Alah mati nduk ujug-ujug. Tak kok ning ngene. Yo peteng iki pemirsa arene parake. Terus ning ndi yo parake yo? Peteng. Ngene yo. Ngene sik lah yo. Ngene yo. Iku strikone. Apa jupuk kelambi nih? Gak, ndek ini jarene buara tangan tak kaprak. Ya. Ketok nih. Iya. Gimana nek iso nganggo klambi mbleweh ngene mung piye lah, Nduk? Biasane sing mbok nggo klambine Bola. Lah iki nek iso bolor kabeh mbok nggo. Gak wis salen. Dak nang Bagus ah. nanti sore aja. Iya, mesti nek ngomong sing bagus, jangan apa ya aku nek ngarani iki. Jangan digawe sing ora cetha. Kadang kan gini loh, ibu mudeng tapi kan kalau orang lain mbok jak omong kan gak paham iki entar ngomong apa ngono. Tak buka ya. Jangan. Iya jangan leh, entar direbok iki sing mbok tumbas apa, sing sesuatu wis tak delikno. Dan yang dibuka apa ae. Sesuatu nih. Sesuatu tak kok ning kamar. Duh. Ibu salam borong Assalamualaikum pemirsa, sugeng siang nggih. Mugi-mugi di hari yang indah yang cerah ini, hari Jumat, membawa kebahagiaan hati, kesehatan ya. Wes. Pertama intan membaca apa itu? Ngajak itu sesuatu. Wah, itu kono kleset leh. Nek apa wae. Walah ngene. Iya wis diem. Iya. Wis diem kok nek enek temene dikasih wis gak usah geleman sing ora-ora ya. Nek intan caca sing dipilih sing arep payu ti piye iki? Lho sampai espayetan. Iki ndekne tuku nang ndine Bravo? Iki sing pajangan ngarepan pol. Alah sampai espayet pemirsa wis langsung dadi maem iki kurang sedilu iki. Lah iki. Pondo wae. Pantesan aja ngene to. Pantesan iki kok debu-debune aku gak kontrol pemirsa. Biasanya nek aku ya iki nggih maaf bukan mau menjatuhkan atau apa. Kalau saya biasanya iki jejer-jejer ngene iki lho pemirsa. Jejer-jejer. Aku sing tak pilih itu sing belakang iki lho. Belakang ngono. Lho tenan to pemirsa iki wis rusak. Iki sing grehno pokoke langsung dadi maem iki. Soale wis wektune karek sediluk wis payet kuwi ya. Wes yang dijelasno pemirsa intan beli apa wae iki. Atik modele gak nyaman ngono lho Nduk tak Ini. Ora maksudnya sing kukur-kukur sing iki sing emboh. Oh nah. Kena apa? Kan kena apa? Gak apa-apa. Seumpama nggak mau gak apa-apa wes, ibu tak gawe konten sendiri. Enggak mau sendiri guys. Iya. Ngapain, Maksudnya nek diajak konten intan dan cerita apa? Sing mbok beli apa ndek ini ya? Ini. Lah ya apa? Pewangi, baju. Iya, pewangi. Ndek sore tak jak sing warnanya rambut biru ki lho pemirsa, tak Ini. ajak ya. Ini wangi. Sini masuk ke sini. Oh ditatani kono.
atik model iki kaya ngene lho pemirsa Intan iki awake iki kok gatelan ngene iki gak nyaman. Sekali gak nyaman ngene lho langsung batek irunge kep wis. Nah, ngono wis. Delok duduk ngene gak bisa ya. Duduknya gak bisa. Mesti duduknya kaya ngene pemirsa. Ngopi. Iya kaya wong ngopi. Wis gak apa-apa sak nyamanmu. Ini ada pewangi. Dik mau ki ngajak. Kenapa? Ayo Bu ndang gage Bu, ayo ndang direboxing sik aku tak gawekno sarapan Intan. Wis bar sarapan. Tak jak. Aku jek pengen delok HP Bu, jek males. Iki akibatnya tak peksa ndekne urung mood jadine seperti ini nggih pemirsa. Mohon maaf. Iki ada soklin. Wes ngene iki tok pemirsa sing ditumbas Intan. Iki yo ngajak geger ayo ning Bravo, ayo ning Bravo. Tiga Iya. ini iki. Kene sini. Gak apa-apa, kadang enek sing kempot. Karena kan sistem mesin to, Nduk. Terus mesin. Mesin kan kadang ngisi kan ada sing keisi, kadang enek sing nggak kelewatan. Yo pabrik lah. Pabrik. Kadang kok jajan ngono kuwi sak sret ngono kuwi enek sing kopong. Iki nggo isah-isah Ibu sabun. Sabun mbek sabun ya. Iki nggo isah-isah. Iki sampo-sampo pemirsa. Ijab kowe dunia. Ijab. Iya, dunia persabunan. Ijabi kaya sampun sapa? Ini ada sabun, wis nanti jelasno sabun. Kaya sampun sapa iki lali ya. Aku gak roh yo. Lah mbok koyo sampune sapa eling-eling sik. Kayak sitoke ndi Mang? Iki lho. Sela. Sela. Oh, selane aja. Tepuk jaluk Bu. Makjah mau ke Jakarta, Mas Dodi menikah. Do. Iya. Mas Dodi menikah di Jakarta, dapat orang Jakarta. Gitu pemirsa, semoga pernikahannya Mas Dodi putra barepe Makjah. Apa di Jakarta? Iya, parini sakinah mawaddah warahmah, langgeng nggih. Untuk orang di Bu. Mas Dodi dapat orang Jakarta. Wong pacaran sudah lama kok ketoke. Soalnya kan Mas Dodi kan sering kerja di Jakarta toh. Lah ketemu terus akhirnya udah cocok hati terus langsung menikah saja. Menikahnya di Jakarta jadi Pak Silo, Makjah, Sela. iya mau ke Jakarta. Yo Sela nang mbok ilengno gak Yuk mewah. Sela, yus aku yus mbok omongno wis mbok sebut ayo wis ah. Wis hati-hati ya Makjah di perjalanan. Jadi berangkatnya mak iki kapan yo? Minggu, Senin sampai Selasa mungkin. Mau ke Jakarta, Mas Dodi ngono. Jadi untuk jodoh nih dapat orang jauh. Ini ada sampo. Ya, Aku ki orang balik lho, iki mau tak adain ini. Itu kan Intan sing noto ning kono. Nek soklin maneh, sing jajan mbok warna jajan, aja mbok warna sabun. Iki kemarin toh mana siji, ya. Iki kemarin kan rencana mau beli 3 toh. Nduk carane diwet-wet yo nduk yo iki. Iki Intan kan dhewean to nganggo. Nek Intan kena tak kandhani, keleke iki dipakaike secukupe. Kadang sakmene iki lho pemirsa 3 dina ku wis ruwet. Carane nganggo piye to, Nduk? Aku ngono. Ini Sak perlune ku yo nggone Ibu. Mencoba produk baru. Ambune wangi. Wangi, Nduk. Oh iya. Baunya baru, maksudnya lembut. Terus dia ada sabun-sabun, nggih pemirsa sabun mandi. Sabune cukup kayak kono. Lah di kondi. Kene Mas anggone aja nang kono. Nduk. Lah terus jajanem mbok teleh ndi? Jajan. Heeh. Nek sabun diwarna sabun gak apa-apa, sabun aja mbok warna jajan. Ya Gak jajane. boleh. Sik jajane diadahi dhewe wis ya wis nek kowe mang adahe kono ya kono nya. Nya. Endi mau? Terus aku tumbas ini lho. Nek gula pasir nek mau gawe apa-apa to pemirsa. Nah bar iki kok
aku arep gawe sayur bung pemirsa yo. Sayur bung itu request-e ibune Kinara. Oh, iki carane kena dingene, napa? Piye, Oh piye? iya, dibuka ngene jret. Kuwi Oh alah, iki dibuka jret. plastiknya ndi, Mang? Oh iya iki nenek jret. Iki nggo apa ngene iki? Apa kuwi? Iki. Oh iya. Iki nek pengen sing alus. Serutan kuwi lho Tan. Serutan apa gawe nek jenengan mau bikin kentang Mustofa atau labu siem to, ini lho parutane sing iki. Nek sing iki parutane iki kecil pemirsa. Oh, ki kecil lembut ki sing paling dienggo kentang Mustofa iki ketoke. Nek iki dienggo ngiris kentang. Iso. Iya, ben apa? Iku lho ben tipis-tipis terus digoreng ngono ki lho, Nduk. Nek sing iki, gawe acar kene ta, ikine ben berlenggok-lenggok ngene. Pernah ya Nduk ya nggone bucare arep tak silih Coklat. arep tak silih wis merupuli ngono ku lho pemirsa. Urung sempat tak pakai, wis merupuli langsung tak check out no. Warnane yo tak padakno. Mbak yo no usah diganti lah wong anu ibu cari. Ajeng kula pakai dak ujung-ujung merupul. Mari kan wis suwi pemirsa suwi, gak tau dienggo bucarek dicantelo ning dhuwur kompor ngene. Dadine iki rondok merupuli ngono. Giliran petak nggo dak lho. Sudah pemirsa aku tak langsung Belanja. Enggak. Godhog bung dibumbu lombok ijo ya Nduk ya. Wes nek ditata semangat. Nek jajan kancane jajan. Aja mbok campur sabun. Sing kuwi mah langsung ndang dimaem soalnya wis arep expired. Apa Apa to? Mang? Lah iku anunan kuwi. Doa terbaik ya untuk jenengan semua. Sek Bu. Tanda iki sek aku. Sek. Jadi anu ya pemirsa, setiap usaha itu pasti punya peraturan sendiri-sendiri nggih. Kemarin itu Repa Salwa mau bikin konten di salah satu tempat untuk maem ya. Maksudnya di kafe apa? Di kafe apa restoran ya? Pokoknya ya tempat usaha kan Sik, minta Ibu, ya. tolong, Mbak, seumpama musiknya dimatikan sebentar boleh. Ini mau bikin konten Mbak Indah. Maaf nggak bisa, gak enak maaf deh. Nggak bisa. Oh ya sudah, nggak bisa. Berarti setiap kita harus menghargai peraturan usaha ya pemirsa. Seumpama tidak dibolehin ya memang itu sudah peraturannya. Musik nyala terus kita sing kudu ndabing. Tapi saya juga pernah pemirsa di sebuah rumah makan minta tolong, Mbak, seumpama musiknya dimatikan sebentar saja, izin untuk bikin video boleh? Oh enggak Bu, terima kasih sudah mampir di tempat kami, malah kita seneng bisa ikut masuk di YouTube, di Facebook dipromosikan gitu. Jadi memang beda-beda gitu pemirsa. Jadi nanti kalau mbok itu karo repot ditayangno untuk digabeng apa ora, saya enggak tahu itu. Yang penting tadi ini aku cuma bercerita karo pemirsa, jadi tidak semua tempat itu boleh dimatikan musiknya. Mungkin kan karena untuk kenyamanan pelanggan ya pemirsa. Mungkin ada yang pelanggan lain yang mungkin tidak berkenan, sama-sama pada mau menikmati suasana makan, mungkin pengen mendengarkan musik-musik. Jadi kita hargai keputusan masing-masing. Jadi kita tahu mana tempat usaha yang boleh untuk dimintai tolong sebentar, untuk dimatikan sejenak. Ada yang memang benar-benar nggak boleh pemirsa.
tidak bisa, nggak boleh gitu. Dan aku itu paling seneng kalau apa ya, pelayanan dimanapun kuwi ramah gitu loh. Monggo, terima kasih, kuwi seneng. Ojo ngono tok ora. Di ngono tok kalau pemirsa ki senengku terus suatu ketika pengen rono neh. Terus ada lagi rono ngono kuwi wis di walah mau cucu ngono kuwi dadi ki terus langsung rasane waduh, aku ning kene iki ape beli. Tapi wis di kayak ulat peteng ngono ki terus nggak jadi nge-review, aku juga nggak jadi bikin konten, ya cuma oh ya wes berarti memang kayak gitu, mungkin sifatnya iya koyo ngono nggih pemirsa, gak iso mungkin lagi dene lara untu atau apa, mungkin terbawa uang, terbawa pekerjaan, jadi saya tidak bisa menyalahkan dan kita harus menyadari oh lagi mungkin moodnya itu lagi ngono. Mbak mau pesen ini mau pesen ini ya Mbak. Saya Bu. Aku pernah. Oh lah kok aku Mbak saya mau pesen ini padahal kosong, cuma aku Repa. Saat itu aku Repa, Salwa, Intan. Dan sudah semua. Ndekne jek nganuni niku lho, apa tablet. Mbak mau pesen ini. Saya Bu. Oh ya wis. Sing Repa wis sabar Pak, sabar. Wis kadung ning kono kuwi. Iya wis jadi cuma tak eling-eling. Ya sudah, semoga kedepannya bukannya kene pengen di anu wah mboten, maksudnya ki cuma aku sebagai pengen tuku ning kono ki pengen iya Bu sebentar tunggu durane ngono tok wis seneng. Jadi nggih semangat nggih untuk semuanya, apapun yang terjadi padha golek sandang pangan, muga-muga paringi lancar kabeh di Jumat yang barokah ini. Wis Ibu tak masak jangan bungsek requeste Putri Kembang Koro benguk. Benguk sapa? Mbak Endah. Ceritanya Bunda Dewi ini nyayur bung inu dimam karo lontong telas terus sesuk Bu nek bung masak bung ya. Oke, yes kita masak bung gimana dermimil suwe ngalor ngidul ra karuan nek kata-kata sing mboten berkenan salah. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Nggih. Walah 16, guys. 16. Iya. Maksud Apa intan teko apa? Bu di bios ya dene apa, Bu? Disuntik bius kuwi ya seumpama ya. Marang aku gak roh, aku nek roh ngono. Bius iku kaya nek basa Jawane iku dipati rasa lho. Pati rasa. Pati iki kan wis mati, rasa kuwi rasa. Dadi rasane mati wis gak enek rasane ngono lho. Dipati rasa, disuntik kuwi supaya nek kita mau mengadakan tindakan operasi kaya ngono kae ya operasi. Kuwi disuntik sik gegere Ibu dipati rasa. Dadi antara perut sini sampai ke bawah kuwi wis gak kerasa. Disuntik Dibius. Dibius kuwi gang berapa menit ngono. Terus Ibu dijak ngobrol-ngobrol karo doktere. Terus iya dijak ngobrol macam-macam. Bu, kegiatan sehari-hari sama besan apa Bu? Bikin vlog terus ya. Iya tak jawab. Nggih ndamel konten. Carane pripun Bu? Nggih ngoten niku napa-napa kula concong Dok ngono. Dan sedelok itu pasien dari Ibu Sri Wahyuni ini sudah selesai. Jadi ambek dijak ngobrol pemirsa nggih, mengurangi rasa takut, rasa tegang. Kuwi loro wis selesai. Nah, jenenge dibius kuwi aku nek ngarani disuntik, cis terus menghilangkan rasa sakitnya wis gak kerasa Dok. Jadi di sobek peso cis ngono gak kerasa. Sak ro Ibu, tapi nek penjelasan dari dokter atau bidan mungkin nek penjelasan Ibu Yuni ini keliru atau salah nggih, mohon maaf nggih. Entar ki teko disuntik bius ki opo Bu? Jadi, aku marai gak roh cah pemirsa. Nek roh aku takok Ibu. Nek roh ya ora takok, nek wis roh ora tekok karena urung roh jadi Intan teko. Wes iki ape gawe sayur bung. Requeste Putri Kembang Jengkol. Alias Mbak Endah.
Wes iki karek kurang 2 menit Intan sing nerusno ya. Iya. Iki bunge wis tak godhog, Iya. tak parutno santen, santene wis tak peres. Ya, tol 100. 100. Oke, terima kasih Intan. Ya, Wis, cus. Mbak. Iki request Mbak Indah atau Putri Kembang Pete ya pemirsa. Ya, betul. Betul. 100. 100.000 rupiah. Cengcik masak cengcik. Apa dah? Nek masak kudu resik. Cengcik ya. Iya. Hmm. Kita tambah garam secukupnya, Pun. sedikit gula. Hmm. Gak nganggo gula ya gak apa-apa kok. Nganggo dulu. Terus Nah. penyedap. Wis tak kabehno ae karek sak titik ngono. Terus apa neh? Terus santan. Santan ada. Engko santane ibu ae. Hah? Engko santane ibu ae. Ngono ya. Aku nyuteng iki. Kabeh ngono kuwi. Gak ada. Heh? Ora. Kok ora kabeh napa? Gak karek apa. Kabeh ngono kuwi. Sik. Kabeh. Iyalah. Pagi Intan malah nduk. Kenapa? Nduk nek nganggo baju ki mbok yo sing anu, nek mati njukuk-njukuk dhewe ngono ki pemirsa. Bareng takjak nek mau dijak foto. Bapak kepala, Mbak Intan sini, ini Mbak mau minta foto. Ya Pak, tak pulang dulu Pak, Intan ben ganti baju. Mboten usah ini yang alami ya. Ya Allah, aduh. Makanya sesuk nek ape melok ibu ki bajune mbok nganu to. Nduk, ngene iki golek-golek dhewe pemirsa tak kon salin ya murah-murah, ora gelem. Ki santene Wes, empun ngene pemirsa gorene erose ndi? Nggih pun pemirsa kami pamit dulu nggih. Doa terbaik untuk jenengan semua, semoga sing sakit yang paringnya sembuh. Untuk pejuang garis 2 semoga nanti berikan omongan yang saleh-salehah nggih pemirsa. Intan pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus, wes. Iya. Nek panggange lombok ijo iki pemirsa wes jos niki.